Kecamatan Banjar, Kabupaten Blora, Tuku Lontong Neng Surabaya, Kecamatan Sambong, Kabupaten Blora. Numpak sepur, medun randu, warga klopo dhuwur selalu bersatu. Esok-esok menyang pasar tuku kencur. Saiki kepethuk bapak, warga belajar saking klopo dhuwur. Bayeme lemu lemu, lemune mergo dikombong. Ayeme lagi ketemu pisan ning pendopo Sambong. Dur watu no gladi e miber mendur kempengin ayu ngagem batik saking klopo dur pring ori kanggo sulingan sulingan temu pang mejo tak lali lali bapak tangsa kelingan kelingan marang kang maha kuwasa neng blora tuku roti untuk roti moho arane kadang bluro luru bupati untuk bupati Joko Nugroho asmane tuku tahu tuku tahu neng banyu emas sakete kula sinau ugi wonten dikmas.